Ngomong jenengan kuwi. Anggere melek weruh Prastiwi. Wah. Ngomong jenengan kuwi nulis wae iso kok. Apa? Nulis wae iso. Nulis apa? Ayo nulis wong aku sekolah kok. Lah iya. Kuwi agane semua iki. Iya. Yes. Ora semengi kok ming terus sinden akeh banget ming kuwi wae ming. Anggere melek weruh Prastiwi. Wah. Melek weruh Ika. Wah. Senane wis perawatan. Engko gek ora nggawa senjata cakra. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Mosok caping gunung kok. Iya, beres ya. Wiyagane dosen ning kabeh bunga. Ben do seneng. Ayo ngene iki lho, asline goleke semangat wiyaga iki ngene iki. Iya. Sok sindene dhewe sing asli iki papat wae, liyane iki anyar-anyar. Kok wiyagane semua iki. Iya. Yes. Ora semengi kok ming terus sinden akeh banget ming kuwi wae ming. Anggere melek weruh Prastiwi. Wah. Melek weruh Ika. Wah. Suasana baru Pak Seno. Iya, suasana baru. Dari Jakarta ya? Blasteran juga. Oh, blasteran. Blasteran. Ibu dari Blasteran mana? apa? Bapak dari mana? Bapak dari Jawa Barat. Nah, ra apa-apa, ra masalah. Tetep ra masalah. Lah kalau pengennya dhuwur kok ya, Pak? Nggih, coba sing salah Prastiwi ngono. Bandemi watu. Apa kowe? Radil ya. Coba sing salah Tati nono. Sok cantik. Sritenan nang tasih. Coba sing salah Tati nono. Sok cantik. Oh. Wis ora mi meneh dadi sing. Nek saya seru. Iya. Sang minum. Kula mboten ngelak kok, Pak. Kula sing ngelak. Kula pun sangu. Iki lho. Ale Mbak iki sing semangat ora sangu lho, Pak niki. Nganti ndlewer-ndlewer. Napane, Pak? Niki lho mutah ki lho, Mbak. Oh, dilapi Kris. Dilapi. Eno. Ngate ngeces jare. Ngeces cangkemmu. Mau Pak Sumarno yo ngendikake karo aku nek sok arep duwe gawe tanggal 19 bulan 20. Wo. Nek yo apa gunane ngomong ra aku wong ora nanggap wayang. Ha iya. Ya wis ora apa-apa yo Mak iya. Sing ditanggap yo liyane wayang ning sing baku kabeh kabudayan kuwi lumaku kanthi becik. Yo. Uga matur nuwun karo panjenengane Bapak Lurah Hargosari, Bapak Jumeno lan panjenengane Bapak Camat Tanjung Sari, ya Bapak Mardian, ya. Nek Pak Camat kowe isih kelingan nek Pak Camat wong nanggap aku urung tak tandangi kok. Ya. Dadine isih kepareng sowan meneh ning Tanjung Sari ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Iki ana durpres sing katur para lenggah. Ya. Mau sore didumke ya kuwi tiket-tiket durpres cacahe pira aku ora ngerti ning mau panitia ngendikake mengko sapa sing arep mengundi durpres ana ing adicara limbukan ya mula iki tak gunake Mbak Elisa Orkarus Alaso ya sing supaya ngundi durpres ayo jumeneng Mbak encekat-ceket ngundak selak karo Mbak Ika Sisan ya ayo Ik wong loro heeh kowe sing penduduk kene ya mau diampirke nang omah Ika. Jare diliwetke tiwul. Nggih, anane tiwul. Enak mam tiwul karo jangan lombok. Karo apa? Jangan lombok. Enak to sa? Sik to, kowe iki omongan apa kowe iki? Tak tiwul karo jangan lombok. Tiwul seko apa asale? Telo. Telo. Gaplek. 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 Enak ya Mbak.
gaplek apa? Gaplek gini. Pak. Aduh. Kuwi toplek kuwi. Apa gaplek apa, Pak? Gaplek kuwi telo yang dikeringkan, singkong yang dikeringkan. Oh, Jenenge singkong sing dikaringke. Yo. Gaplek. Oh iya. Kok ngene. Ya. Ayo kae apa jenenge iki? Pembagian door prize. Door prize. Oh, bagian Ini- door kalih Pak Sinten? Sama Pak Sumarno mau dipandu sama Pak Sumarno. nggih itu. pesenon iki Pak Iya. Sumarno katuran minggat. Oh, nggih kalih Pak Sumarno. Iji. Iya. Monggo Pak Pak Marno. Sumarno. Ya, ini penanggung jawab malam ini, Pak. Pak Sumarno. Mboten ngangge mic, Pak. Digawe mek. Monggo. Ning ora go Bali lho. Nggih, lajeng mawon. Panci Monggo betok Mbak Ika mendhet hadiah, Mbak. Oh, Damel hadiah ingkang sepindah menika sepeda gunung. Wow. Sepeda anti karat. Kula angsal mboten. Nggih. Mendhet pinten Sepeda iki? gunung monggo Mbak Ika. 1. Satu. Ya. Ya, ingkang sampun kagungan tiketipun dipun tonton nomoripun. Sepeda. Nggih, sepeda gunung monggo. Carry. Sing Oh, yang sepedanya di cewek. belakangan, Di langsung ngokok. bingkisan. Di ngokok. Bingkisan. Dengan angka 000111. 000111. Setunggal atus Tulisan cantik monggo. Yang punya angka 000111. Wonten boten. Telung Kalau orang. tidak ada kita hitung 5 mundur. Ada. Wonten, nggih. Ada. Wonten. Ya. langsung hubungan Nggih, kali kosong, ini, kosong. ya. Maju Mas. Nggih, monggo. Adik, adik. Ditukar, dicocokkan. Niki Nggih. angsal napa? Hadiah pun wonten ngajeng. Lajeng hadiah yang kedua Mbak Elisa. Oci. Ayo, Kecok. Cocok. Oke, dapat satu. Ya. Nomor set 3 gangsal sekawan 000 3 gangsal sekawan 354. 54 Basa kramane? T 300 gangsal doso sekawan. Wah, nggih Bu, mriki Bu, klambi abang, tondo tasih sayang. Mriki Bu. Alon-alon ndak midak sirah. Nggih. Lanjut malih niki Ya, lanjut, Mbak Eka. Malih. Ambil satu lagi, tasik bingkisan wonten gangsal. Midak Ada sirah, 5, midak ada sirah. 5. Kula melih. Iya, Mbak Midak sirah Ika, yang main ini pokok. hadiah yang kedua. Itu. Iya. Ya. Yang ketiga Mbak Eka. Ya, monggo. 000465. 465 000465. 65 Nggih, menika wonten setunggal malih. kawan atos sediwak gangsal. Nggih, dicocokkan riyin. Kumpul dulu di depan. Setunggal malih, tasih kalih Mbak Ika. Ada 5 bingkasan. Mbak Ika setunggal, kula setunggal Nggih. sisan Pak. Mbak Ika piyambak nomoripun pinten? Nomor 069. 69 069. Kosong 69. menapa wonten? Nggih, Ibu nggih. Oh nggih. Niku sewau. Niku sik wow sik. 354. Yang 354 Pak, yang, tadi 60 belok. yang ini Yang tadi 465. Yang tadi 465. Kalau tidak ada akan kita hitung mundur. Ada? Oh wonten nggih. Oke. Tasih setunggal malih. 069. 069 nggih. Cepet mawon, monggo cepet. Wonten boten 29. Iya.
Yang bingkisan habis untuk undian sepeda yang ambil untuk Pak Dalang Seno Nugroho. Nggih, Nggih. Pak Dalang mendet setunggal mawon. Setunggal mawon. Ya. Nggih, kula semaos nggih. Ha! Setunggal songo gangsal 195 dapat sepeda Bapak yang baju putih. Maju Pak. Oh, ada. Endi? Wonten menika Mbak di balik sound system. Oh iya. Iya. Ampun. Satu lagi. Satu lagi. Ini untuk yang sepeda. Siapa Pak yang ambil? 069 ada. Oh, yang- Hiburan yang ada tadi, itu ada. Yang bingkisan tadi. Yang bingkisan. Yang 069 ada. Yang satu lagi, masih ada satu sepeda lagi. Satu sepeda lagi. Pak Dalang Malih. Oh, Pak Dalang balik. Pendek Pak. Alon-alon Pak. Dieger-eger barang. Ketemu. 000 piro? 689. 689. 000. Jak, dapat sepeda lho. Ono kae lho, sisih kono kae. Pundi? Wah, aku iki wong wedok mripate rusak. Oh iya Nggih, Oh, iya, wonten oke. ngarsanipun Bapak Bahron. Bahron. Kasuwun ngaturaken hadiah dumateng para ingkang pikantuk hadiah. Bapak Bahron Rosid. Pak Baron. Nggih, monggo. Kurang menantang, Pak. Ya iya. Diunggahke Pak tekan Gunung Kidul. Ben mumpluk. Ora mumpluk ning potel sikile. Ra nek sikile ya kowe iki senengane arep. Lah napa? Arep ngarani potel apane ya? Sikil lha nek nggo modal kan sikil ta, Pak? Ya. Ki eneng pamundutan, Mbak Ika, Mbak Nggih, Lisa. apa, Ya. Pak? Saking Pak Wandi Kabayan ya rias pengantin nyuwun podang kuning lali janjine. Saking Mbah Hadi Jerakah nyuwun gending pangkur jenggleng dipun dawaken caping gunung calon pemilih Pak Bupati Gunung Kidul. Oh ya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pak Ratno nyuwun podang kuning. Oh ya, diaturke. Wong loro genti-genten sik. Ya. Nggih. Caping gunung sik ya ora apa-apa, piyai loro. Ya. Nggih. Karo Ika. Lah iya, Ika iki le pentas ning desane dhewe kok. Iya. Berarti ra bayaran ya, Pak? Kowe berarti ra bayaran ning desamu ketok patriotik ra bayaran. Apa ya ngono? Lah kok melu kuwi ya? Modar. Ra apa-apa wis makani tapi ya. Heeh. Ya seneng banget Ika. Elisa. Ya monggo. Nggih. Nano kok ganti gamelan kok dadi iya. Wul dhuwur iki. Monggo. Saben bengi nyawang Ya. Njelenge mantep tenan iki. Ning ati iso maksir. Iya. Yen memajang. Ya. yen memajang. Loh, piyai blasteran we. Suarane apik. Mung karo Bapakne Dersono, mbokne Kluthuk. Sapa Dersono sapa? Darsono iki wis sapa? dipadake jambu lho. Jambu
jambu Dresana karo jambu. Bapakne jambu Dresana, mbokne jambu kluthuk. Oh, tadi aku peranan jambu. Anak-anak jambu bol. Ya rapopo, wingi wedhus saiki jambu rapopo. Ya ora nesu. Ora aguran nesu tenan yo. Tekan ndi mau ya? Yen mamajang mung karo janur kuning Mbak Ika pelanggaran. Aku mau mumbul lho, Mbak Ika ra gelem mumbul. Alah kowe ra pas we. Hei, ya tapi kan mumbul. Apa ngono? Heeh, Mbak Ika ra gelem mumbul meneng wae. Ayo to, ngono. Ya kok mumbul. Ben seimbang yo. Apa nih? Ora men kowe rada mumbul sithik ra. Ya mumbul yo. Ya, bar iki mumbul aku. Engko nek jenglenge dadi telu aku ora ngerti lho. Hah? Sampe gunung jeruk plek-plek ngono ra. Dandang tung jeruk plek-plek. Apa kuwi sing kari swara apa, Pak? Bu. Ayo, kembang jeruk plek-plek. Kembang wae weton Andel ora, krungu ora kowe. apa? Jajal kowe jajal munggah. Yuk. Berarti sing keplok jenengan mau. Pacita. Jane tambah siji ya nak men rada piyane nek loro iki kaya ngono nek kur iki godhang. Oh iya. Kurang tambah sinten? Heeh. Tambahi kancamu iki. Sing mepet aku iki. Iya. Ya Mbak cantik e. Sinten, Pak? Dek Krisna. Asmane sapa? Krisna. Oh, aku putih. Hah? Krisna iki kudune ireng. Iki wis perawatan kok Krisnane wis perawatan. Engko gek ora nggawa senjata cakra. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Wong mosok caping gunung kok. Iya, beres ya. Wiyagane do seneng kabeh bunga. Ben do seneng. Ayo ngene iki lho, asline goleke semangat wiyaga iki ngene iki. Iya. Sok sindene dhewe sing asli iki papat wae, liyane iki anyar-anyar. Engko wiyagane semong iki. Iya. Yes. Ora semengi kok ming karo sinden akeh banget ming kuwi wae ming. Anggere melek weruh Prastiwi. Wah. Melek weruh Ika. Wah. Suasana baru Pak Seno. Iya, suasana baru. Dari Jakarta ya? Blasteran juga. Oh, blasteran. Blasteran. Ibu dari Blasteran mana? apa? Bapak dari mana? Bapak dari Jawa Barat. Oh, ibu dari? Ibu dari sini. Oh, iya Jawa itu. Tengah. Ya, blasteran Jawa. Oh, dari Jawa Barat. Yo, terus saya apa ki mau? Apa sah?
Pinten iki gilirane? Ayo kancamu Mbak Krisna. Ora apa-apa. Panas. Yo. Panas udan. Nah, ora apa-apa, ora masalah. Tetep ora masalah. Lah kalau pengennya dhuwur kok ya, Pak? Nggih, coba sing salah Prastiwi ngono. Bandemi watu. Apa kowe? Radil ya. Coba sing salah Tati nono. Sok cantik. Panas udan, ya. Panas udan aling-aling capek gunung. Kanca-kanca, ya coba 1 2 3. Yuk. Yo. Oh piye? Langsung ngegas. Oh saya brekas sing ngempule nganti muni soa. Wis ora mi meneh dadi si. Nek saya seru. Iya. Saking semangate. Natyan wadon. Natyan wadon sarata lanang. Yo, terakhir pindah dono Mbak Krisna. Inumane ming gampang nih. Inumane nek ngeli ora usah minum. Kula mboten ngelak kok, Pak. Kula sing ngelak. Kula pun sangu. Iki lho. Ale mantenan Pak Seno yo niki aduh. Pak Seno, Kamu Aku ngelak terus ngombe. Iya, bener. Jujur kok iki sing semangat Kula ora sangu lho, Pak niki. nganti ndlewer-ndlewer. Napane, Pak? Niki lho mutah ki lho, Mbak. Oh. Dilapi Kris. Dilapi. Inu. Kate ngeces jare. Ngeces cangkemmu. Inumane. Minum. Inum kok minum. Pripun, Bapak? Inum, aja minum. Oh, ampun minum. Lah jenengan lho mau sing minum ngoten lho. Inu, basa Jawa mboten minum, nek minum basa Indonesia. Inum. Minumannya bambu runcing nang sempal telake. Pripun lho? Kula ming manut jenengan lho, Pak. Inumane banyu bening. Inumane banyu bening. Iya, ayo Sa diwiwiti. Eno. Monggo, yuk. Di zaman berjuang
balik ke Elisa. Syukur bisa nyabang gunung desa Mbak Won. Mbak kowe iki sing alus to sa, kowe iki omong kaya wong padu saka kadohan ora. Mboten padu. Ayo alus ngono lho. Nggih, matur semban nuwun. Sak karepmu sa? Iya. Wis ngandani wis nganti jelih aku. Heeh. Wong-wong alon-alon iki kok ya angel ra jamak-jamak. Iya, karang ya sipate isih kegawa piyai saka luar Jawa dadine ya mbok menawa nuwun sewu. Ciri khase neng kono iki ngono kuwi. Matur sembah wong. Ya. Iya. Mbok Dik. Nek Mbok Dine tuwa iso stroke dadakan lho kuwi. Iya, ya pancen ngono. Ya wis ben ra apa-apa. Nggih, matur nuwun, Mbak Elisa, Mbak Ika karo Mbak Krisna. Ya. Wis kepareng ngaturake ya kuwi pamundutan saka panjenengane. Iki ora ana asmane no. Ya, Pak Mbah Hadi Njrakah. Oh ya. Diaturake ya, Mak. Ya. Iki uga bungah tanpa upama panjenengane Mbah Hadi so pitepungan karo panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Ya. Malah panjenengane wis samapta ing gati sawiga ing diri mensukseskan panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto Mbah Hadi Njrakah. Iya, ora mung Mbah Hadi Njrakah. Nek Mbah Hadi Njrakah kuwi iso mempengaruhi keluargane, mau keluargane cacahe 20 lho wis. Entuk 20 wong. Ha iya. Bener ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya mung tak suwun kanthi banget ya, Nak. Ya, apa sing dadi ngendikane Bapak Insinyur Dr. Insinyur Wahyu Purwanto bisa kasembadan nanti sekseni dening para bapak-bapak seteni para sing padha rawuh bengi iki sing akeh ora jamak. Ya. Ngene panjenengane gadahi program 100 hari membuat sumur bor 100 unit
di Kabupaten Gunung Kidul. Oh iya. Kuwi kudu kelakon. Iya, mergo kuwi janji. Iya. Ewadene sesuk urung terwujud. Iya. Ya kepiye ya nak? Ya kabeh ya kudu diwujudke mak mergo janji kuwi utang. Ya pancen bener ngono. Ning tak kira panjenengan ya bakal mewujudkan. Ya saiki diaturake lali janjine. Ya saka Bapak Wandi Kabayan rias penganten. Oh iya. Sing kepareng nyekar sapa? Coba Mbak Tatin. Ya. Ayo jumeneng. Ya. Ora gumuruh to, penabung wisan wis biasa kok sak. Lah napa? Sekulina weruh ya? Hah? Sekulina weruh. Cethu. Dadine wis ora pati yo nganu. Lemes. Iya. Ora masuk dalange ya lemes wis ya. Wis lemes aku wis. Wis ora ndek gairah. Iya. Makanya nek karo Mbak Krisna berke. Ora masalah kuwi, kok njur didumuk jenenge kuwi memfonis ora. Maksudnya sing baru kan Mbak Krisna sama Mbak Nuning ya? Iya, Mbak. Mbak Nuning iki malah persis kowe lho. Hah? Mirip Pak Suryane. Iya, Pak. Oh. Nana tak mati lho kok kembarane Tatin kok. Duetke apa piye? Rasa kowe dhewe sik wae. Lah ngapa? Tenan aku ora ngapusi. Iya. Ben cetha ngono lho, njajal kembar tenan ora. Nek kuwi ora, nek kowe karo iki kuwi ora kembar ning kowe kembar. Karo? Cangkemmu jembar. Masa ini jembar lho. Jembar wae kok ya. Iya. Wis ora usah dadak merajuk-rajuk to, kowe senengane anggere dilokke masa semene jembar lho. Lah ya wong ngene kok jembar iki. Aku wis ora karo kata-katamu aku wis ora kegut. Aku tuh enggak bikin kamu kegut. Kegut ki basa Indonesiane apa? Lah mbuh apa? Oh. Lah kur neruske kok. Heeh. Yo, ora perkara Mbak Krisna ning yo. Kabeh ki nek ana pemandangan baru, suasana baru ki dadi ya. Iya, suasana baru yang datang sekarang Mbak Krisna gitu loh maksudnya. Nah, sesuk ganti meneh. Iya, silakan. Sesuk ki sing tak jak Sinden Margolaras ki papat. Sapa kuwi? Sing 5 anyar. Ngono dadi pengrawit ki sigrak-sigrak. Ha pengrawit ki nek sindene ajeg ming nglentruk wae. Nabuh karo mek ngene iki. Ana sing le nabuh rancaan trok. Engko nek nglilil trok. Ya mbok ganti pengrawit barang men sindene ra ngantuk. Ayo sih, Ngono lho, ora. Iki usulmu lho. Lah. Nek nganti kowe disengiti pengrawit sak karepmu lho. Lah nek sinden oleh ganti kok pengrawit ra entuk. Ora apa-apa kok pengrawit men ajeg iki wae sindene sing ganti. Oh, ngono. Ha iya. Ning kowe tetep melu. Lah ngapa? Kowe Ayu, terus Prastiwi, Elisa kuwi tetep melu. Mengko bosen weruh aku. Ya dikom. Dikom kaya bal bekel wae dikom. Bal apa? Bal bekel. Tak kira bal beto. Apa beto? Krunguku bal beto. Beto ya apa? Ya bekel kuwi mau ya. Ayo nembang lali janjine. Ya. Nggih. Ning arep dikaya ngapa ya sok ditakokke soalé nganggere aku teko ning ngendi papan ngono wis ana penggemar mara ngono kuwi Mbak Tatin nderek mboten. Iya, wonten. Mbak Elisa wonten, Mbak Ayu nggih wonten. Wonten. Iya. Ngono sing ditakok-takok iki ya, Mak. Lah iki sindenmu do pamit do nendi? Sing siji ujian. Ya. Ujian kampus wis ora iso apa jenenge iki ora iso dipenggak. Monggo iki mangsa ujian mau Pak Lurah mentel wis ora dadi lurah saiki no. Iya. Ya mamitke putrane Mak Si Ening ya ora iso ndene mergo ya sibuk kuliah. Ya. Sing siji duwe lara tipes. Oh. Sing siji mbae wis apa mengkari apa jenenge kritis. Iya. Sing siji nanti. Anake sakit. Anake lara. Wong tak omongi ngeyel kok nek kowe laris ki anakmu titipno panti asuhan. Men ora ngrepotke ngono lho. Kok nek takoni bapakne nendi mbokne nendi mati kabeh. Ngono wis beres kok. Ya ora tegel kok.
Ora apa-apa, sementara mbokne bapakne dipatekke sik ora apa-apa. Ning golek dhuwit engko nek wis sedite akeh anake dijukuk ngono ngayang. Iya. Loh, bapakne kok hidup lagi? Iya, ini emang hidup lagi ngono. Sudah dices ngono. Iya, Nembang. Nggih. Dina kayak malah ana sing wedan. Napa, Pak? Bocah kok mangan mbokne. Endi to, Pak? Jaman biyen ora ditokke. Mbok menawa do lali. Kok mangan mbokne piye ta? Oh, wong ngemiki kok. Oh, lah kok dalange ngematke kok ngemiki barang. Ayo nggo cegah lek. Pengen ya? Pengen. Kowe ora ngerti to, apa sejarahe kok penabuh biyen ki ora tau ngantuk. Napa Roke? Ha kuwi mergane ana sambung rapete karo kuwi iki ora saru. Lah napa? Jaman bapakku biyen bapakku ya dalang. Iya. Nek nonton wayang ki sore ngene iki piyai kakung. Ciri kase ning Bantul lho no. Sore ngene iki piyai kakung kok nek jam 1:30 sing kakung kondur bojone karo anake digugah. Ayo buar ndelok golek apa ora. Terus do mangkat jam 3. Lho jam 3 kae terus do tengok nang pinggir panggung ngene iki karo do mangku anake. Oh, iya toh. Kadang kala ana nek sing anake nangis wis tanpa pikir ringo-ringo langsung blesek ngono kuwi. Piyaga sing mau ning ngantuke dadi saiki wis ra ono saiki. Heeh. Saiki angel, yo dianakke neh yo. Apa sinden nggawa anak saiki? Terus piye? Ya ora apa-apa, bebas wae. Ya ora iso. Nek lagi saben bengi, cuk. Nek nganggo daster iso. Nek kebayak ya ora iso no. Ya carane. Ana gunting kok. Ben-bengi tombok. Iya, bacotke. Intermezzo wae ora apa-apa. Iya. Anane pijer maya. Pinter golek alasan. Alasan, pinter golek alasan. Pinter golek alasan ngandar-andar angan dukor. Aku ngapa? Arep ngombe. Ora sajake ngelak tenan apa ya ket mau kok ngombe-ngombe. Sumuk. Hawane ora umum panase. Sumuk ya? Dicopot kuwi. Apane? Lambine. Aneh-aneh tinu. Ya kan sumuk apa ditipasi? Nah iki wae lho, aku wis ngedep kipas angin iki. Iki wae isih gembrobyos. Pak Wanda kipasi lho, ora meng dolanan apa kuwi. Aja iki tak mimi. Iya, sugihanku iki. Mau wis arep munggah panggung wis nyedaki aku. Lah napa? Ini lapangane sing rada gawat sisih pojok kono. Terus jenengan kan napa? Terus aku muni lha piye lek wis tak jawab. Jawabane angel apa gampang? Gampang. Harus sing pinggir pojok kono kae wis jan njuk dite 1000 tak sebarane dhuwit. Nek ora duwe 50 gelem ora? Gelem. Abul demite iki. Demit kok njujuli. Ayo 50 gelem ora? Sereng tak goleke jujul ngono ayo. Demit kok nggawa sangu. Yo. Nyuwun sewu kula badhe nyuwun lelagon sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Kebareng nyuwun kembang rawe. Kalian nyuwun dipun emutaken Mbak Tatin pun terlalu nyempluk. Oh iya. Kedadipun suda. Oh iya. Maemipun. Oh iya, kalian dipun suda
yuswanipun. Udu. Sapa kuwi ngawur? Udu kaget aku melu kaget. Iya, ya diaturake ya kembang rawe. Biar duet karo kembaramu ra. Iya. Lah, Mbak sapa asmane? Nuning. Mbak Nuning. Ning ning. Iya. Sampeyan mboten sabawa Mbak sing bawa men nika. Iya, mboten napa-napa. Ping loro tok, ora telu sisan. Ra, wong loro wae. Monggo Mbak, kok malah kaya arep glundung. Ayo, Mak. Iya, Mbak Nuning. Iya. Ayo, Mbak. Rumansaku saiki penyanyi iki nek do ngecek mic kaya ngundang kirik. Ya. Kok malah santen iki malah saya jenengan lho Mbak niki kirike. Oh. Nyet kula niku bapakne kok. Iya. Ora apa-apa, santai wae Mbak kali kula. Piye kembaranku piye? Lah iya persis lho dandanane mirip. Iya. Terus sing Ya mirip idepe dawa Mbak Nuning. Kowe iki sesuk. Kula nggih masalah kula ki nak cendak-cendak niku mboten kepenak dadi wis dawa-dawa. Wah, modar ora kowe. Lah apa? Kowe milih sing dawa apa sing nyedak? aku tergantung kok. Ngeyel kok wonge. Sesuk kowe nganggo sapu. Semplake diusap. Dadi nek kedep ki mak tok tok tok. Oh nggih to. Nika lho Mbak, nika tatine. Iya. Sapa to? Piye sida ora? Lah ya dibawani terus kembang rawe, digedroke. Ya. Aku meneh. Kok ya. Ki wis ditransfer karo Mas Trisna. Oh iya. Berapa? Ya kok sik tak tilikane wong ki liwat WA kok. Iya. Sampun kula transfer ning mboten mlebet-mlebet. Rekeningipun lepat napa nggih? Lah engko kirimono. Iki ketoke kok ora mlebu-mlebu iki nomere ana sing kleru iki. Aku ngerti kuwi ming trike dalange ya. Trike dalange piye? Arep mbok pek to. Aming gaglakan dit 300 sampai nggo Saiki apa? ngaku pira wi? 300. 300 mingan. 300 apa 500? 300. Ketoke mau 500. Apa aku wis lamur apa piye? Angka 35 ya aku iso bedake. Nesu meneh. Ya ben lah kowe iki yo ngeyel kok. Aku nek carane ngono kuwi tekor e suwe-suwe. Lah, wong dalang sugih ming kelengan 200 kok muni-muni lho. Sugih apa? Sugih apa? Sugih utang. Nah. Iya. Kapusan terus e. Nah, tapi sih ya gelem terus lho. Kapok. Edan tenan kok. Edan ane. Ayo, bawani. Rasah engko tak kekke langsung 300. Bawane napa? Apa to? Grandel. Hah? Sinom grandel. Ning cendak wae ya. Pocong wae. Lah wong kene wae pilih dawa kok kowe cendak. Ayo mbake Kang bawa. Ora kowe iki kok. Mbake yo mesake kon bawa serabutan ya. Nggih. Iya, Pak. Ayo, Mak. Iki cilaka aku. Transferane rung mlebu malah wis ngijoli 300 ya. Endi? Iki lho. Iki matane. Ya sene kono, jedele kono. Salah nggo neblek wi. Iya ya. Jiko to. Lagi iki ana dalang kok kalah karo sinden. Aku ora kalah, Mbak, ngalah. Oh nggih. Aku nek nesu nguyuh sak nggon-ngon, Mbak. Tau ora tak kei dhuwit langsung piye? Tur. Enggak ono tur. Sabar aku ngono. Dadi wedine nak nguyuh sak parat-parat kok. Wah, tobat aku lho sing ngisen e. Sritenan nang pasir